Pijer krungu semaya. Cara wawane ngono wis gedhang. Gedhang. Gedhange wis ora tak onceki. Lah piye, Mas? Tak pangan sak kulit-kulite nek ngene. Suara latar kali garis yang berikut Seneguyung Jack Jaya Audio System Kepada kata-kata NTV Multimedia Production Video Shooting Suka benar tangan kali pada tiga kali Sarangan Sang Suke Enggak kepada suara Thank you.
sebanuwun Mbak Dina Nawangwulan.